hangakak galak umelap nenggih risang naga Nabatnawa pitung bongkote ngetal gedene mencorong mripate mawa sungu mijil nyembur geni sak klopo-klopo tabone dupi priksa Raden Bratasena ingkang kumambanging marih mangkrak prura Surumanaut. Anggubel anggane Sang Bratasena tutuk hangakep wentis kang kering saya keket panggubele saya raket panyakote nganti Sang Bratasena pepes kekes angles bayune nganggo prasasat Ustumakalena nanging awit dayaning sesupe Dwi Indra mani ing marih peparingi Sang Hyang Indra tuwuh karosane grayah-grayah kang asta modot punang Pancanaka mengkang tutuk ing sarpa nganti sigar dual-dual dadi lan patine samudra banjir getih aduh Bathara Gung
ana bocah bajang kang kumambang kumaki wewujudane kaya wis weruh karo aku. Kowe kuwi sapa? Bratasena. Ulun iki kang Kita Upadi. Bebisik ulun Bathara Ruci ya sang Marbudengrat. Tansah marep pamoring suksma sinukmaya winahya ing ngasebi sinimpen teleng ing kalbu pambukaning warana taralen saking liyep layap ing aluyut pindha pecating supena sumusuping rasa jati pangabekti kula kunjuk pukulun iya yang garwa sulung tampa Bratasena mangarti ya aja ta kita gampang memangan yen durung weruh apa ta kang kita pangan. Aja gampang manganggo yen durung weruh apa ta kang sira enggo lan aja ta sira gampang lelungan yen durung weruh dunung ngendi kang kita jujuk. Kula namung mituhu dawuhipun guru. Ya. Awit saka pitaya kita marang guru nganti kita bisa ketemu marang jeneng ulun. Kang Kita Upadi banyu suci pawitra sari ku amung pralampita. Kang ateges ati kang suci lan rasa kang wening. Lan sapa wonge kang kepingin sampurna uripe pancen kudu weruh kawruh sangkan paraning dumadi kang warah ing tata dharma. Luwih jlentreh manjinga guwa garba ulun Bratasena. Caranipun kados pundi pukulun? Paduka namung alit kula ruwa birawa kados mekaten. Aja ta mung kita. Jagat iki yen tak kersake bakal lumebu aning angga ulun. Wis nggarek mlebu metu talingan kiring ulun. Sendika ngestaken dawuh pukulun. Sapantuk wahyuning Allah ya tumilah mangulah ilmu bangkit pukutaning jiwangga yen mangkono patut sinebut Wos manjing anggane sang Ruci Bathara sang Bratasena glising kandha ringkesing carita wis winejang kawruh sangkan paraning dumadi Purwa Madya Wasana mungkasi samendang tan ana kang karempit mangkono lingira sang Bratasena sira wis ambuka waranane ati manjing jroning kalbu minangka lelantaran marak ing ngarsaning Gusti Kang Maha Suci iku pratandha lamun sira wis bisa nyingkurake hawa nafsu lumantar laku sembah raga sembah cipta sembah rasa kang sarta sembah jiwa. Bingah manah kula menawi mekaten punapa dipun keparengaken kula teng mriki selaminipun pukulun
Aja nggir, iku durung titi wancine. Sababipun menapa? Sumurupa. Sepisan isih ana kewajiban kang kudu sira tindakake kaping pindho ibarat wong mangan. Sira lagi dapur icip-icip. Besok yen wis titi wancine sira bakal antuk katentreman kang sarta kelanggengan. Wis nggir, enggal metuwa. Enggal metuwa saka Guwa Garba Ulun. Kinarya tandha tetenger kita wis ketemu marang jeneng ulun. Rambut kita wis ulun gelung winangun minangkara Candhi Rengga. Endhek ngarep dhuwur mburi. Kang ateges kita wis dunung sapa kang kudu nyembah lan sapa kang kudu sinembah. Lan sekabehane laku dharma kang kita tempuh iku unduh-unduhane maguru. Salokane margane weruh sarana takon, margane bisa sarana tetiru. Wis kulup enggal baliya. Ulun bakal sajiwa marang kita. Madeka pendhita ana pertapan Arga Kelasa. Gethok tular kawruh sangkan paraning dumadi utawa ngilmu kasampurnaning urip marang para bebrayan agung. Madeka pandhita peparap Begawan Bima Suci. Adrang pendet mangkya darajating praja
Delangenira sang Narpati busana keprabon Kinarabak Badaya yuwarna nira Sumolole sumorate emprit gantil buntute omah jugul hawela hawela layak to layak prenjake padha ganter jagone padha tarung ndak waspadakake Kang Praptana Pertapan Suka Lima ya Suka Panca iki warangka negara Ngastina Adipatih Rekyana Patih Harya Sengkuni padha wilujeng dipatih. Iya Kakang niskala lakuku ora nyandung rubeda sawiji apa lah Kakang wakni nggondhel Suka Lima rak ya ginanjar kawilujengan to ora ana sambikala sawiji apa diprayogakne anggonmu lungguh ya dipatih Kakang Durna. Iya sakwise Adipatih Harya Sengkuni cenak anggone pinarak prayoga anggone seba jenjem anggone padha sumanggem aku bakal takon marang Adipatih Mara Gage luwih dhisik aku tak takon kelawan sira Adipatih Harya Sengkuni kok ngowah-ngowahi adat to Di saben-saben ana perlu saben-saben ana gawe sing kirane wigati siya dicukup nimbalipun Kakang marak mangarsa ana sitinggil negara Ngastina. Lah kok sak mengko si Adi sing Praptana Pertapan Suka Lima kene janjane ana apa to Dipatih? Kakang, piye? Ngene ya Kakang. Kang angka sepisan praptaku ana Suka Lima kene. Tetinju kayuanane Kakang Durna. Banjur sing angka loro
aku ngaturake alam oneng, alam tembung lawas oneng tegese kangen. Ngono Dipati? Heeh. Loh, lah perkara apa? Perkara apa? Perkara apa Dipati kok sowan marak mangarsana ing kene ngusik? Sampeyan iki tak jane pendhita, sampeyan iki ya wujuding brahmana. Hah? Yen pranyata sampeyan iki pendhita utawa brahmana, kudune mudeng tembung brahmana utawa pendhita kuwi dhewe. Maksudmu piye? Sabda pandhita raja ratu, ngono kae. Sabdane pandhita tan prabeda pangandikane Nalendra pindhawe Kresna tumetes ing delancang seta yekti tan kena den ilangi nek kandha ya yen kandha ora ya ora yen kandha saguh ya saguh nek ora saguh ya kandha ora saguh. Maksudmu piye Sengguni? Ngene Wakni Gondel. Janjimu kae kowe janji apa? Saiki tak takoni kowe janji arep mateni Bratasena. Bratasena kok loropke ana jeroning samudra ning tinemune ora sida mati, malah dadi pendhita ana ing Arga Kelasa, duweni umat sing akeh, santri sing akeh, malah urip mulya ora sida tumeking pralaya. Tak tagih janjimu, Kakang. Permara reh manguswamya ngambreng kadi karonaning kaswase ring marga memalagung risang gondo wastratmaja dampyak saking Jawi wonten salah satunggaling ratu saking nagari Tunjung Langkaban. Dampyak minggah wonten ing peratapan Arga Kelasa gawe cingak kang samya mulat. Yaksa Gora rupa Risa Deng Nalendra yaksa lelaku kang malwaling kang ora teges Durna angkuh ning lagi iki weruh mula aku mitambuh sapa ratu kang nembe rawuh. Dipun tepangaken padeban kula ratu saking negari Tunjung Langkaban, nami kula pun Prabu Lingga Garda lakar kados mekaten. Banjur perlumu dampyak-dampyak ning Sokalima kene kula badhe puruhita meguru ing reh kasekten bab lahir ugi batin dhateng Pendhita Durna. Kowe bakal meguru menyang aku. Inggih, lakar kasinggihan. Ana tetembungan jer basuki mawa beya katekane panjangka kudu mawa pangurbanan. Pangurbananipun menapa, beyanipun menapa, badhe kula lampahi. Saiki ana ing Arga Kelasa ana pendhita anyar katon sing jenenge Begawan Bima Suci. Mara gage Paranana. Cilik kowe iso mbubarne pertapan Arga Kelasa, gedene kowe iso mateni Begawan Bima Suci, kowe bakal tak tampa dadi muridé Pendhita Durna. Nyuwun pamit, kula ingkang sagah mateni Bima Suci. Ngono kuwi ta karepmu, kecil.
lagi cawan sabdo ora kang sumewa gegering pasewakan kathah samyonarka wonten dwirada mekta kutha tilar pandengan bagus ya ngono kuwi sing tak karepke yen pancen mangkono aku sak para Kurawa bakal nguwati kekuatane Prabu Lingga Garda saka negara Tunjung Langkaban ndumbani saka ngguri ing pamrih bisa mbuyarne arga klasa kang diayomi dening Begawan Bima Suci. Aku mung budidaya, aku iki menungsa. Pati lan orane Begawan Bima Suci dudu ning tangane Durna, ning tangane sing Maha Kawasa sing nguni. Sakebyar kataleka wau sampun paripurna sang Ajanggena dawuh pangandikan. Arsa kundur hanggaton dasare pandhita kang wegik datan singlar saking Ubaya.
tanpa waton wala haula wala quwata illa billah leren dhisik ya no iya mak alhamdulillah puja lan puji syukur kunjuk marang Gusti kang murbeng dumadi ya Tuhan yang Maha Esa Allah Subhanahu wa taala ya Hyang Widiwasa sing wis maringi malembar keberkahan ya marang aku kowe kang sarta kanca kabeh moga tanpa nikmating pangeran awake dhewe aku kang sarta kowe bisa kumpul lek-lekan tirakatan bareng ana ing kene ha iya nikmating pangeran wujuding kesehatan kuwi larang regane lah ya becik kesehatan lahir uga kesehatan batin iya iki awake dhewe sowan ana ngendi iki sowan ana ing Majaseta Majaseta mbiyen wis tau awake dhewe sowan marak mangarsa sak kanca ana ing kene terus saiki diwenehi kesempatan iya karo pangeran kanggo menyambung tali silaturahmi tali paseduluran karo para warga masyarakat kang mapan ana ing kene iya alhamdulillah perintahing agama jarine para sarjana kang sujaning budi piye yung sok sapa sing seneng nyambung tali silaturahmi tali ning paseduluran bakal dijembarke rezekine didawake umure ha iya ngono ya mak iya rikala kepungkur udakara iki acarane dadak jane no ngono Bapak Lurah Pak Jarwo kang sarta para panitia rawuh ngono nggone sudunge awake dhewe nggone gubuke awake dhewe perlune aku kang sarta kowe sak kanca rombongan kon ngestreni ya kuwi para warga masyarakat awake dhewe dinuta ngestreni kajat ujub kabule para masyarakat kang mapan ana ing Majaseta anggone ngadani nyadran utawa bersih desa ngono ya mak iya ngestokake dawuhmu jenenge wae wis bersih desa no bersih desa bersih kuwi tegese resik desa wis ngarani sing cekak cukupe piye yung cekak cukupe ya kuwi resik desane yo ngresiki laire yo ngresiki batine ngono iya mak iya ngestokke dawuhmu apa meneh Gusti uga wis nate paring dawuh resik kuwi separo bagian dari iman ya mak bener no iya ngestokke dawuh apa meneh filosofine bersih desa filosofine bersih desa piye ya kuwi ngunjukake rasa syukur marang pangeran krana dusune wis diparingi ayom tentrem sarta hasil panen kabeh kuwi ya perlu disyukuri ngono ya mak iya dadi syukur kuwi banget dibakukan syukur kuwi banget wajib ditengenake kang sarta diprioritaske mula bersih desa kuwi ana sing ngarani kanthi sesebutan utawa nama lain sedekah bumi ngono yang pada intinya sama ya kuwi nyukuri nikmating pangeran ya kuwi kang wujude bumi ya bumi kuwi bendina didak-idak dipaculi ning babar pisan ora sambat ning malah bisa menehi subur lan menehi penguripan marang kabeh umat kang sumebar aning jagat raya iya mak iya ngono mula nyukuri nikmating bumi sing diwenehke pangeran awake dhewe ngrumangsani mangan ngombe wulu wetu bumi mula ning nggon-nggon kono akeh bencana alam sing dumadi
Kuwi adat saben piye? Adat saben ya kuwi ora nyukuri nikmating bumi sing diparingke marang umate. Oh, di nikmating pangeran wujude bumi. Heeh. Mula ana bencana alam ngono kae kuwi lagi nikmating pangeran wujude bumi durung liyane. Oh iya, heeh. Ana bumi, ana geni, ana banyu, ana angin ngono kae. Heeh. Apa meneh manungsa wiwit lair kuwi nek wis anasir patang perkara to. Mak, oh ngono wujude bumi, geni, banyu, angin sing jampangi awake dhewe sarinane sawengine wiwit lair nganti saiki. Ha iya ngestokake dawuhmu. Heeh. Mula awake dhewe wajib ngaturke panuwun. Heeh. Kunjuk marang sapa wae, Mak. Kunjuk marang ya kuwi dumateng Bapak Lurah, Bapak Jarwo. Heeh. Lan sedaya panitia. Heeh. Panitia bersih desa. Heeh. Lan sedaya warga masyarakat Mojoseto ingkang boten saged kula sebataken setunggal mbaka setunggal. Ha iya. Amarga wis menehi kapercayan kapitayan marang awake dhewe sak kanca. Heeh. Gelar kelir gantung gong ana ing kene nglipur marang para warga masyarakat ana ing Mojoseto. Iya ngestokake dawuhmu. Wah luar biasa. Iki sowan komplit. Astabrata Group saka Jalan Mastrip Gandung Kidul, Kecamatan Nganjuk. Senadyan kanca-kanca, kanca-kanca Astabrata, awake sayah wingi ana ing laladan ngluyu, ngono ing puncu, tapi tak kira ora mengurangi semangate para kanca-kanca anggone paring lelipur ana ing kene. Ha iya, dasare ngalap barokah ana ing adicara nyadran bersih desa kene. Ngiras-ngirus ngraketke tali paseduluran mau yo karo warga masyarakat desa Mojoseto. Didongake yo ndongake. Muga-muga sabubaring ringgitan warga desa Mojoseto tansah pinaringan rahayu wilujeng niskala tinebena saking Durga Sengkala. Amin. Cinaketa ing bagya mulya. Amin Allahumma amin. Simpang Limaria lapangan Pancasila mandang prayata serbaguna swasana rame rakyat gede atine ing Jawa Tengah wis tekan ambangun jero kutha nganti desa saben dina minulya si panglima piguna upacara keperluan umum simpang Limaria ing kutha Semarang. Lenggrong. Yuk. Simpang Limaria lapangan Pancasila Semarang umandang pranyata serbaguna swasana rame rakyat gede atine ing Jawa Tengah wis pengambangun jero kutha tekan desa saben dina minulya si panglima piguna upacara keperluan umum si panglima sekali lagi kutha Semarang.
Ave Maria lambang Pancasila Semarang umandang Pranyata serbaguna Sasana rame rakyat gede atine ing Jawa Tengah dasar pengambangun jero kutha saben desa kadesa saben dina minulya simbang lima guna upacara kaperluan lumak singkang Maria Alhamdulillah wa syukurillah. Wiwit sore pasugatan Banyumili iya heeh. Suguh gupuh lungguh aruh orang uci wani. Oh ngono ya ya. Iya ngestokke dawuh heeh. Iki lakon request saka para pepunden kang mapan ana ing kene heeh. Bima Suci. Oh ngono heeh. Dewa Ruci Bima Suci iya heeh. Istimewa iki istimewa. Iki aku mbiyen menang juara provinsi ya lakon iki, juara nasional ya lakon iki. Ah iya. Wah luar biasa. Uga pagelaran bengi iki di monitor ya kuwi di live streaming lumantar channel YouTube. Ya kuwi ana ing Astabrata Media. Oh ngono. Para warga masyarakat kang mapan ana ing Majaseta upama kepareng ana sing ora rawuh ana ing kene ana ing lokasi bisa memonitor lumantar HP-ne dhewe-dhewe ana ing channel YouTube dhewe-dhewe. Heeh. Wah, iya zamane wis modern. Nah, ya ngono kuwi winut zaman kelakone. Heeh. Iya, iya. Dasare laladan Nganjuk kuwi full hiburan nok-nok. Oh ngono. Pantes lamun sinebut Kadipaten Nganjuk kuwi kota budaya. Heeh. Wiwit wingi nganti saiki iki malam ini hiburan ki ana laladan Nganjuk pirang-pirang wingi bengi ya pirang-pirang ngono kuwi ya rame kabeh gayeng kabeh lah iya yen Nganjuk ki beda dari yang lain ha iya ora mung penonton seni ning uga penikmat dan pengamat seni ha iya ngono ya Mak iya ngestokake dawuhmu sadurunge ngaturke bintang tamulan maneka warna gending-gegendingan sinden sesendonan heeh ki ana request memanik sing kudu dipinangkani diluwih dhisik oh didhisikke heeh dibawani bawa ayo sing bawa sapa Wiraswara sing mencorong pasuryane ayo tek kaya lampu sapa Mas Hera Hera saking gagahe anak Hera karepin bawa monggo Mas Heru bawane Mardika mawon engko ditibake memanik sing kudu didhisikke lah iya monggo Mas wus kuncatan tresna asih tanpa melas sirani sokop hadrengkar sane nek bawa tentang galau ngene iki kok ya nuksma terinspirasi dari kenyataan ngono lanjut tega marang
samubarang ingkang kasandang benjang muga padha manggih ayu kadang-kadang seniman sing ludang yodo nyusul yo ngestreni ikut memeriahkan lah iya heeh dungane kabeh seniman nganjuk laris kabeh ya heeh lanjut yuwana salami nira wah Mas Yanto nyusul aku sing favorit Pake ora dhek nek nyemone apik ya ke suarane ya apik kok kon nembang kok Mas Resa ya hadir hadir toh mana oh luar biasa